Astagfirullahalazim, ya Tuhan mbokku. Iki puding ya Bu. Kok mbok sering ngene? Puding itu ya harus dingin. Empel kabeh kuwi mah nang kono. Lho itu didiamkan sebentar lah wong Bu jenenge puding loh. Mawar. Bu. Saka Alhamdulillah wis dodok Mbak Dewi wis urutan aku. Piye ceritane puding Genanget puding roti itu memang dingin lah kok mbok panaske yo iki aneh ki mbokku ki mawar nih kok gen anget wong puding itu dingin kok malah mbok angetke ya remuk toh astaga ya Allah mbokku beda ngersing sine mau kan kaya saka nggone lek sriki digoreng iya beda ngger puding ki beda malah puding kok digawe anget terus dipanaske ning nggon wajan sek iki ceritane piye wong puding Apa iki? Bu kok sik tak Iki muni ki apa? ya Bu puding itu mosok mbok sereng wajan puding itu harus dingin yen pengen anu ki dilebokke kulkas engko rak ya rada kan bar-bar ning freezer kuwi masalahe. Ning aja di sreng karo wajan to ya Gusti Allah astagfirullahaladzim. Kenapa ya? Ora sah ngono mbok keke suhu ruang, Bu. Kuwi mbok lebokke mbok tokke saka ya Allah sik ngene lho mbokku. Freezer kuwi mbok tokke, mbok keke njaba kuwi engko sambiar dhewe ngger puding ki. Lah kok malah mbok sreng ki lho ceritane piye? Puding kok disereng ning wajan. Astagfirullahalazim. Kan ngene iki, mbokku ngene. Kok sik. Piye ceritane? Kan angkat karepku. Lah wong puding kok gen ya Allah, Bu. Puding kok gen anget ki piye? Ya Allah astagfirullahalazim.